Cara aku mbiyen ora mok dudoi manuk ngono mesti aku wis dadi pramugari. Ya. Aku lho ya meh dadi artis terkenal lho. Ya ora sida, gara-gara suaraku pales. Cara aku dadi dokter ngono mesti wong-wong wis tak priksani. Ora gur wong lara tok sing tak priksa, tapi wong waras-waras ya tak priksa. Apa aku kurang turu ya? Dadike mimpi-mimpi kuwi urung terwujud. Ya gara-gara ngetutne manuk iki lho. Aku iki malah dlusupan turut mbaon ngene iki turut ketel-ketelan. Tapi aku yo panggah bersyukur. Langitku lek jong. Delalahi aku kok yo oleh manuk emprit sing bagus. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sing penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Ya engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Ya nek ora dileboni nginceng tok ae to. Mbak, ragi perawan karo rondo enak ndi? Yo selera Kang. Cuman kan nek perawan iki kadang ana sing rada anyi-anyi pura-pura tidak tahu ngene. Maksudnya? Jadi pamane kamu ngode-ngode tok ngono ya. Perawan iki kadang biasane lolak-lolok gak ngerti ngono. Jadi kamu sing kudu beraksi mbrokno ae langsung. Lah nek rondo. Lah nek ambek rondo kan ora kamu ngade tok, set ngene kan langsung. Oke Mas, sikat. Rondo semakin terdepan. Ini parahnya. Cage kok malah ngereok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung-urung wis sambat ngono iki lho. Lah kok mau nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek wong sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bolo. Bolo. Bolo kok mati bolo. Pateni.